kula mboten dipun paringi napa-napa penemban. Iki ponokawan sing jeneng sapa? Kula Nara Gareng. Gandengku nderekke Bendara Munya. Iki wis digoleki wong pirang-pirang ning ora ana sing kuat nampa coba. Menapa? Merah delima. Waduh. Lumayan. Daya kekuatanipun yen to agem dadi ali-ali. Kaya bakal ora wedi mungsuh para kajiman. Nggih, ngestaken dawuh. Jaluk Truk? Ya. Kula nyuwun menemban. Wis mengkari merah delima mau. Menyang niku ketok kok mawa cahya. Ya iki. Nyo. Napa niki? Paku usuk. Kekuatanipun bangsaning demit setan kuyen kowe nggembul paku utawa peniti lan bebangsane sing landhep-landhep jim setan ora wani nyedak. Oh nggih. Kena nggo dandani kandang pitik us bareng iya sing ati-ati njaluk agong oke kula nggih nyuwun penemban wis entek mengkari obat nggih purun